Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah Allahu akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu jamaah sholat subuh hingga mugi tansah pinaringan rahmating Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, raos syukur kita punjuk wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Awi saking rahmat lan kanugrahanipun enjang menika kita saged ngleksanani sawoneh dawuhipun. Iji sholat subuh kanthi jamaah mugi-mugi dados amal kita ingkang katampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Selawat lan salam mugi tansah katetepaken dhateng Rasulullah junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng para keluarga lan sahabatipun insyaallah antas dumugi kita sami minangka umat ingkang setya tuhu kalian dawuh-dawuhipun. Bapak Ibu ingkang kita hormati, saderengipun kula matur pangawasan, perlu kula aturaken satunggaling pamirsa bilih kagem Bapak Ibu warga masyarakat ingkang nepi kepengin badhe nderek manasik haji utawi umroh sampun kawiwitan rikala wingi Sabtu lan badhe lumampah saben dinten Sabtu jam setunggal ngantos saderengipun asar. Mapanipun wonten ing Masjid Al Furqon komplek Balai Desa Sidoarung Gudian. Gratis boten dipun pungut biaya. Dateng Bapak Ibu ingkang pilih wonten rencana badhe umroh utawi rencana badhe haji tahun 2025, silahkan untuk bisa mengikuti manasik haji dan umroh gratis tidak dipungut biaya setiap hari Sabtu jam 1 sampai ngasar. Mapanipun wonten Masjid Al Furqon komplek Sidoarung Balai Desa Sidoarung Kudian. Bapak Ibu yang kita hormati, sakmeneh dawuh asring kita midhangetaken utawi asring kita waos sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Sa'idun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Saqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Saqiyun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Bapak Ibu, tembenipun semangkih kawulane Allah menika badhe dipun bagi dipun perang dados sekawan perangan. Ingkang sepisan ih menika kelompok kawulane Allah ingkang sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Seneng nang dunya lan seneng nang akhirat. Bejo dunya, bejo akhirat. Selamat nang dunya, selamat nang akhirat. Niku kelompok sing sepisan. Kelompok ingkang nomor kalih sa'idun fid dunya wa saqiyun fil akhirah.
nang dunya uripe seneng, keporo bandane akeh, ning nang akhirat sesuk cilaka badhe dipun siksa. Kelompok nomor tiga, saqiyun fid dunya wasaqidun fil akhirah. Sing nomor telu, nang dunya uripe rada rekoso, bandane ra ngapiraha, ning sesuk nang akhirat bakal entuk kabejan, bakal entuk katentreman. Sing paling rekoso niku kelompok nomor sekawan, saqiyun fid dunya wasaqiyun fil akhirah. Nang dunya uripe rekoso, bandane ra ngapiraha, nang dititake utang, awake ra kerep lara, gek nang akhirat sesuk mung kesiksa. Itu sing nomor 4. Kula yakin yen bapak ibu menika dipun taros, kowe milih sing nomor pira pamene? Mesti sak ukir kula panjenengan samene tesih dados menungso sik normal, niku mesti milih sing nomor 1. Kejaba nek wis ra normal. Namung nek tesih normal mesti milih nomor 1. Bejo dunya, bejo akhirat, seneng nang dunya, seneng nang akhirat, selamat dunya lan selamat akhirat. Nak leres ya Bapak Ibu nggih. Nah menawi pun taros kan kita mesti milih sing nomor 1. Nek milih sing nomor 4 nek ya wong goblok 27. Goblok 27 mon tambah niku, goblok 27 sudah 12. Lek ngitung piye 27 sudah 12. Nah, pinten-pinten piwucal saged kita napa nggih kita leksanani minangka kagem gayuh sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Gayuh katentremaning urip nang dunya nganti tekane sesuk nang akhirat. Gayuh slameting urip nang dunya lan slameting nang akhirat saking siksa neraka. Ngantos nyuwun pangapunten, wonten piyayi menika saking dene lek kepengin bejo. Nggih, saking dene lek kepengin bejo niku sing kakung ki asmane Slamet, sing putri asmane Rahayu, anake sing gedhe dhewe jenengane Sugeng, sing nomor loro jenengane Widodo. Terus tak kula matur sing apik jenengan iki kagungan putra siji ngkas terus dijenengi Lir ing samikala. Niku saking dene lek kepengin bejo, kepengin ayem, kepengin napa ya slamet dunya akhirat. Namung piyambake ngibadah napa mboten nggih pangapunten niku. Ingkang cetha yen kula panjenengan sami kepengin gayuh katentremaning dunya akhirat menika ingkang sepisan wonten dawuh hafidhu ala sholawati bil jamaah. Sepisan yen seliranmu kabeh pancen pengin slamet dunya akhirat ngoten iku reksonen jaganen nggonmu sholat kanthi jamaah. Ji jalaran panci sholat menika mujudaken satunggaling ibadah. Ya Allah ya Rabbi subhanallah, ngantos Kanjeng Nabi niku ngendika awaluma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-sholat fa in saluhat saluhat sa'iru amalihi wa in fasadat fasada
akhiru amalihi. Sedulur, seliranmu tak tahu si presojo. Ngeten niku nek digawe tembung kula panjenengan sami. Nek rumiyin kan Rasul tembunge nganggo basa Arab. Nek digawe tembung kula panjenengan sami ngoten niku. Sedulur, seliranmu tak tahu si presojo. Sesuk nang dina kiamat kuwi amal sing bakal dititip priksa dening Allah ya kuwi salat. Dikane-kane Nabi. Yen to menungsa menika salate apik saluha sairu amalihi. Mila sedaya ngamalipun badhe kalebetaken ngamal ingkang sae. Semantena sewalipun fa in fasadat fasada sairu amalihi. Yen menungsa menika salatipun rusak, salate elek, ngamali bakal dadi ngamal sing elek. Mila sakweneh kagem gayuh supados sholat kita menika sae menika dipun indakaken kanthi jamaah luhur, ngasar, maghrib, isya, subuh 5 kali 17 rakaat jangan lepas dari masjid. Hayya 'alas shalah la haula wala quwata illa billahi. Persiapkan diri untuk segera datang ke masjid melaksanakan sholat jamaah. Subhanallah yang luhur nek subuh maghrib ngoten ya ramai itu kula niku tenggen kula bareng ngoten niku maghrib subuh niku opah banget depan masjid iki kebak boros paru ning nek luhur karo ngasar kok ya ya Allah ya kaje oke. Kamangka yen kula panjenengan sami niki sing pangapunten. Wonten sakweneh dawuh niku laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah. Pilih wonten pribadinipun rasul menika kebak tupa tlodo sae kagem kula panjenengan sami. Sakwenehipun ingkang kedah kita contoh kita tuladani menika anggenipun indahaken sholat. Nabi niku panjun pangapunten wiwit didhawuhi sholat rum nate sholat kok ijin kira nate sholat mesti jamaah tepat waktu niku mawon teng masjid. Subhanallah niku. Wah, hebat banget yang kula panjenengan sami saged niku. Salate jamaah tepat waktu lek jamaah nang masjid. Wong Nabi niku rung tau kok salat terlambat niku. Ora ana kok critane Nabi salat subuh jam 6 niku ora ana. Goleki tekan ngendi iki ora bakal ketemu Nabi salat isya jam 10 bengi niku ora ana. Napa meneh kok jalan jam 10 bengi tekne nanggung ndelok sinetron ora bakal ketemu. Nabi itu kan salat mesti tepat waktu. Jamaah. Itu saja jamaahnya di masjid. Ya nek kula panjenengan sami menawi badhe jamaah teng dalem nggih monggo kenging mawon. Mong panjenengan tak caosipe mut nek salat teng dalem niku akeh gangguane. Kadang agek tengah-tengah salat ana wong ngetok pintu assalamualaikum tamu. Pikirane wis gunyu sapa ya kae sing teko kae. Sholat kok muni sapa sing teko. Kadang-kadang putune anake niku
kula panjenengan sami salat putune anake ya Allah. Nyun pangapunten kula iki ya di putu cilik niku. Ke umur 2 tahun apa 3 tahun. Wis ditata salat apik-apik sujud niku ya sirah kula niku ditumpaki. Allah. Malah nggo jaranan tok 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 wae dase mbahne ditunggak tumpaki. Ya kadang-kadang seperti itu sulit. Kalau dalam bahasa sekarang tidak kondusif lah kalau sholat di rumah. Paling bagus sholat di masjid. Itu satu. Terus yang kalau benar sami pengen gayuh katen remaning dunia akhirat, selamat dunia akhirat, kejun dunia akhirat, setunggal hafidu ala sholawati bil jamaah. Reksanen sholatmu ganti jamaah sebisa. Lajeng nomor kali amrih kula panjenengan sami menika estu saged gayuh katentremaning dunia akhirat, bejo dunia akhirat menika iye. Nek tembung sak meniki, tembung lare-lare, biasakan diri sholat malam. Ninyan pengampunan moga Bapak Ibu unjukan ipun sakitipun sakbi. Mangke nek asep kirang manfaat nih mangke hukum isih anget iki sehingga tombo ngantuk. Moga Pak pun unjuk Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Dawing Allah niku cetu, cetu wela-wela niku. Senajan sholat malam meniku hukumipun sunah, artosipun boten wajib. Niku dawe Allah langsung. Mangke yen panjenengan Bapak Ibu wonten wekdal mirunggan tak aturi meresani wonten Quran sue ayat juz ingkang nomor juz 15 nika lunggen subhanalladzi asla bi abdihi nika diwaca terus mangke nek tekan ayat sing nomor 79 niku wonten dawing Allah wa minan laili fatahajjat bihi nafilatalak ngasa ayyab ngasaka rabbuka maqaman mahmuda. Tembung ringkes piyai-piyai ingkang ngulina akan membiasakan diri sholat malam niku badhe pinaringan maqaman mahmuda, papan ingkang pinuji, papan ingkang mulya. Di mana itu? Ya cuman di surga yang ada. Dan itu milik Allah. Hanya diberikan pada orang-orang yang membiasakan diri sholat malam. Malah wonten satu hal yang hadis ini ngaten Bapak Ibu. Dados rikala Kanjeng Nabi menika hijrah saking Mekah dateng Madinah, lajeng Kanjeng Nabi menika ngendika nek cara tembunge awake dhewe pidhato ceramah. Hadis awaluma taqaddama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil Madinati yaqulu. Sepisanan rikala Kanjeng Nabi menika dumugi Madinah, menika panjenenganipun ngendika, ya ayuhan nas. Bab wekdal semanten kan dereng mangertos sinten tiyang ingkang iman, sapa sing Islam. Mila secara umum ya ayuhan nas. Afsus salam, tebarkan salam.
biasakan diri kemana saja kita ketemu dengan saudara, family, keluarga, konco, tonggo, assalamualaikum. Nomor kalih, wa it'amu ta'am, weneh ono ma'am ya tiang-tiang ingkang ngelih. Diterjemah ke kanthi umum, senengo sedekah dadiya wong sing lomo. Wah niku nek ngandake wong sing lomo niku ra nonteke, Bu. Nggih, Bapak Ibu. Wong lomo niku nang donya wae dungane tangga ki apik. Serawunge apik, disenengi karo wong akeh. Namung nyun sewu sewalike ning tiyang niku nek medit, pelit, bakhil, kikir, alah ya Allah ya Rabbi, dungane tangga we elek wae. Dungane we elek tangga-tangga niku. Nyun sewu tak aturke conto. Upamane kula ki tangga njenengan. Kula ki wong sugih. Ning pelite pol-polan. Dilalah satu galing dinten kula ki panen merambutan. Tak undangke bakul takon ngopek merambutan ku kula nunggoni nang isore. Panjenengan lewat nggawa putune utawa nggawa anake cilik. Putune niki mau pengin merambutan. Gelem ra gelem panjenengan mesti nembung kula. Tak kaji mbok kula nyun merambutane setunggal mawon iki butuh kula kepengine. Ning lek kula jawab ra kek-keke. Siji nika ana regane iki. Kira-kira panjenengan ora atine ora. Kira. Dilalah sore panjenengan tindak masjid dikandani karo kancane budhe-budhe panjenengan tak jawsi priso ki kula ki mireng kabar Pak Kaji niku lho wong wae sumun nunggoni wong panen merambutan kok kabare sakniki mlebu rumah sakit kira-kira panjenengan muni piye kira-kira paling ora panjenengan arep muni syukur ngoten niku to iso malah muni mati yo sisa. Wong medhit ki dungane tangga we elek. Iku. Ya. Anek cara hadis pripun ra bakal mlebu swarga. Jo meneh kok mlebu nyedak we ra iso. Wonten hadis ingkang ngendika aget arba'atun la yajidu rihal jannata fa inna rihaha tujatu bimahirati khamsi mi'ati amin. Direngkes tembunge direngkes wong jame ngoyak terus. Wonten sekawan kelompok menungso sing ora iso ngambu gandaning swarga. Ngambuwe ra iso apa meneh areng rasake. Niku siji al-bakhil. Wong sing bakhil alias namun tiang niku nek lomo ya Allah ya Rabbi dungane tangga we apik banget kok. Contoh kula dhewe mawon sing ku conto nek kula nyontokke wong liya ndak darani ngrasak. Wonten piyai sepuh nyapu teng halaman masjid niku lek tindak mun dungkluk ngayas saking tuwane niku dungkluk nika to nggih. Tak ndeki tak caosi dit 20.000. Meng 20.000. Niku lek ndungake kula kawit segoro kidul tekan segoro lor. Matur nuwun nggih Den. Aku celuk Den aku. Wes pepak buang nang tekan-tekan-tekan dungane. Dungane mung liyo apa iku. Mila Rasulullah ngendika, "Itna mutaam."
ridah makan orang-orang yang lapar. Terus di ATE lebih luas, senanglah berinfak dan dia wong sing lomo. Sik nomor tiga, wasilatul arham. Niku ngendikane Kanjeng Nabi rikala Nabi menika rawuh wonten ing Madinah sepisanan. Siji ifsahus salam. Tebarkan salam, biasakan diri mengucapkan salam. Kemudian it'amu ta'am, dadi wong sing lomo. Nomor telu wasilatul arham, senengo silaturahmi. Sing nomor papat wa qiyamu billaili wa aktsarun nasi binniyam. Wis tindakno sholat malam rikala okeh-okeh menungso ki agek do kepenak-kepenak itu. Fakat sungguh kamu akan masuk surga. Wis mesti kowe mlebu swarga. Tangyo bengi. Okeh-okeh wong gek do turu ning jeliramu nindake sholat subhanallah. Ya senajan bar ngisa jam 8 jam 9 nggih kena mawon panjenengan salat ngisa. Salat malam bar ngisa terus ke salat malam boleh. Mau jam 11 12 boleh. Tapi sing paling apik salat malam itu kalau dilaksanakan di sepertiga malam yang terakhir. Sepertelon terakhir. Ya kira-kira ora kudu pas. Kira-kira ya jam 3, setengah 3, setengah 4, ya kira-kira itulah. Nek iso ya 8 rekangan. Yuk witire 3 rekangan, dadi 11 rekangan. Gini ra iso ya 2 rekangan wae entuk kok. Jangankan 2 rekangan. Upami penjenengan nek wungu rada telat nini ijam. Waduh. Ha iki mengkerak 5 menit subuh ya bisa. Cepet-cepet wudu salat sak rekangat oleh. Niate salat witir sak rekangat wae. Ngobar assalamualaikum assalamualaikum krungu. Allahu akbar Allahu akbar wis subuh. Sak rekangat ki syukur witir telung rekangat, syukur tahajude wolong rekangat, rong rekangat, rong rekangat, rong rekangat, rong rekangat, walu tau niku tambah telung rekangat witir, wah hebat. Niki sing nomor tel, nomor loro. Nomor telu ngokehno dikir marang ngatah-ngatahkan zikir dateng ngersanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Nek kula benan sami meresani Quran, wah mboten meng siji loro telu papat limo enem sepuluh atusan ayat-ayat dawing Allah ingkang dawi dateng kula benan sami menika supados zikir. Upaminipun pamile niki mangke panjenengan saged meresani wonten surah Jumat. Surah Jumat iki ayate ming ana 11. Nah, kita pendet ayat sedasa. Niku wonten dawing Allah wa dzkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Dikira marang Allah sing akeh. Cederamu mesti untuk kabejan, cederamu mesti untuk keberuntungan, katentreman dan seterusnya. Contoh sana sipun teng surah Ar-Ra'du ayat 8 niku wonten dawing Allah alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah.
sak temene wong-wong sing padha iman marang Allah pribadi dipun paringi katentremaning ati ning nek do gelem dikit ngerti ya sedulur, kanthi dikir marang Allah kuwi dadekke atimu tentrem. Ya, kita bisa baca apa saja yang terkait dengan Asmaul Husna ingkang sambet kalian asmaning Allah. Panjenengan mau istighfar niku yo dikir Astaghfirullahaladzim. Cendak rada dawa tambahi Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Golek sing dawa meneh, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka dan seterusnya sayyidul istighfar. Dikir, dikir, dikir. Antos Aisyah, Aisyah niku garwa dalam Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ngendika kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi kulli ahyanihi. Sedulur panjenengan tak usah sipresa ya. Nek cara temune dhewe ngaten niku. Rasulullah Muhammad kang bojoku ya dzikrullaha fi kulli ahyanihi. Tansah dzikir dhateng resaning Allah ing samukawis lir ayahan. Istighfar yang banyak. Ini ku dawing Allah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Podo istighfar njaluk ngapura marang Allah. Innallaha ghafurur rahim. Sak temene Gusti Allah ki pangeran sing paring pangapura lan paring welas asih. Asak niki cobi nyun pangapunten Bapak Ibu. Ping pinten ya dengan dek astagfirullah sedina sewengi. Ayo ping piro kira-kira panjenengan. Rasa dijawuhi kula ngerti kok niku. Umum-umume, umume lho niku lumrahe. Oke-oke niku sederek-sederek menika yang dikir luwe-luwe ibu-ibu yang istighfar astagfirullahaladzim. Yo kaya kaya sedina iki mung doping 15. Soale lek istighfar bar salat ping 3 lek salat ping 5. Kita ping 15 to. Si kuwe kadang-kadang sok disambi karo nyopot ruko. Iya. Dereng cucuk lo penjelasan sami. Lek tuminda Allah karo lek istighfar ki dong cucuk. Wong Kanjeng Nabi sing ora tau salat, ora tau salah, ora tau dosa, ora tau lali. Wile istighfar kuwatah antawisipun 7 dosa ngantar dumugi 100. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya panjenengan sakit mas dikir-dikir kalimat dikir sana sipun upami moco selawat niku yodawing Allah moco selawat niku innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Moco selawat niki pas kelar sesok niku nak peringatan maulid Nabi ya. Oh, sebagai mahabbah rasa cinta kita pada Nabi, perbanyaklah baca selawat. Wah macam-macam salat itu. Minimal penjenengan maca Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Diperbanyak. Wau kalian bang rakting coro dipun ngendika akan
mugi-mugi kula panjenengan sami pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi bijang wonten ing dinten kiamat. Pengin mendapat syafaat Rasul, perbanyaklah baca selawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu dikir. Dadi nyuwun pangapunten Pak, sing jenenge dikir iki ora mung la ilaha illallah, la ilaha. Mboten mung niku. Niku yo dikir mah afdalu dikri, dikir sing paling utama. Ning masuk disalahgunakan niku nek dikir banter-banter lah. Kadang-kadang la ilaha illallah, la ilaha illallah tengen kenduran ya. Nika niku dikir go golek berkat jare. Kira nek takon niku ora dikir kan nika. Pakde ndak pundi pakde arep dikiran. Dikir ora dikir. Karena niku golek berkat ya. Ya terlebih kalau penjenengan bisa membiasakan diri membaca tasbih ayatnya cetoy fa'asfasabbihu bukrotan wa asila. Moco tasbih, moco tasbih setiap pagi dan setiap petang. Biasakan diri baca tasbih. Penjenengan sakit moco subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi. Penjenengan bisa baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Biasakan diri setiap pagi dan petang, setiap pagi dan petang. Syukur banyak 100 kali misalnya. Itu enggak lama kok, paling-paling ya 2 menit 3 menit selesai. Ning penjenengan nek preso wah hebat banget. Orang yang membiasakan diri setiap pagi baca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Atau subhanallahil azim subhanallah bihamdihi. Satu upomo di duwe diwaca esuk dilalah kok awane mati dilalah insyaallah bisa malih insyaallah matinya dalam posisi husnul khotimah. Siapa yang tidak senang mau mati dalam husnul khotimah? Upama kuwi diwaca sore bar maghrib upamanipun. Napa panjenengan subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim atau subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar sekali dua kali telu ping papat ping lima ping 10 monggo lah ping 100 lah ping ini mati insyaallah matinya dalam khusyuk ini. Dimudahkan rezekinya. Digampangke le golek rezeki yang ingkang ngulinake maca tasbih niku. Seluruh kekayaannya apa sing dimiliki dijogo karo malaikat. Wah hikmah yo banget nek dogel. Karang sing sok ngeyel ki menungso. Malaikat iki kawulane Gusti Allah, malaikat kuwi tasbih. Wah, ora tau leren malaikat kuwi tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Makhluk-makhluk sanesipun wedhus, pitik, ora niku. Niku ya do tasbih. Ah, niku tasbih pitik niku. Ane pitik kon tasbih muni subhanallah nyatur gane larang banget. Bertasbih mereka pagi dan sore. Oh, pitik bertasbih pagi dan sore. Mulane niku tenter manuk-manuk iki nang sewu. Niku nek panjenengan saged mespadake ana manuk emprit. Manuk emprit iki malah cilik-cilik niki lho, Pak. Niku esuk sore yo tasbih. Tasbih emprit pripun? Prik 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 prik. Niku. Esuk terus mabur golek pangan. Niku nek sore mulih
bahkan mah tasbih meneh. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah wa Allahu akbar. Mula emprit niku ra ono. Mulai sore tekan rumah kok paduru bojone ki ra ono. Ra ono. Emprit mulai sore kok tekan rumah masuk angin ki ra ono, Pak. Kita membiasakan diri tasbih. Insya Allah kita tentram lah hidup kita di dunia, di tetangga, di keluarga itu tentram kalau kita membiasakan diri bertasbih. Dan masih banyak lagi lah. Nah, ibu, bapak-bapak ini yang kita hormati. Kemudian berikutnya, jadi orang sing lomoh ini mau muntah aturkan. Nek kepengen gayuh katen termaning kesang dunia akhirat, bejo dunia, bejo akhirat, selamat dunia, selamat akhirat. Sing pungkasan, nek pancen kepengen ngaten iku, wa ibadur rahman alladzina yamsuna al ardi hawnan. Terakhir. Sakoneh tiyang ingkang dados kawulaning Allah sing maha mirah, maha asih, maha tresno, inggih menika alladzina yamsuna al-ardi hawnan, yang tiyang ingkang lumampah wonten ing sak lumahing bumi, hidup di atas dunia dengan ya nek cara tembung sing gampang kanthi akhlak sing becik, kanthi sifat tawadhu, ngajeni lar ngono mati dateng liyan, rasa sok takabur, rasa sok sombong, rasa sok ngapusi, perkara sing rusak-rusake wong urip ngoten iki. Ora bakal entuk kabejan donya akhirat nek kula benar sami sok seneng ngapusi, seneng takabur, seneng sombong, seneng umuk. Dan tapi kita tawadhu menghargai dan menghormati orang lain. Santun sifate. Bapak ibu yang kita hormati, apa yang kita lakukan batasi kula benar sami. Mino nyunakin pangapunten, gua pilih hon kelepatan kerangan ipun. Namun saat teringi pun kita kundur, bapa ibu tansah kula dereaken pandungo. Mugi-mugi bapa ibu kita sedaya tansah pinaringan sehat walafiat. Kita sami tansah pinaringan rezeki ingkang halal lan barokah, yuswa panjang ingkang barokah, putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Mangke yen katimbalan dening Allah mugi pinaringan husnul khotimah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbalah wa rizqan wasi'ah halalan thayyibah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Kita kafaratul majlis sesarengan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.